Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kadang dinten menika kula badhe ngaturi tuladha panatacara nalika badhe murwakani utawi pambuka wonten ing tata cara akad nikah utawi dawuh mekaten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nugroho piyosek wilasaning Gusti ingkang Agung mugi tansah kajiwa kasarira wonten ing ngarsa panjenengan sedaya lan kula waratin sagung dumadi. Parmatur wonten ngarsanipun para sepuh pinisepuh miwah para adi sepuh ingkang satuhupana ing pamawas lebdo ing pitutur ingkang pantes kula purteni. Wonten ing ngarsanipun para tamu kakung lan putri ingkang hormatan sarta para kadang muda werda minulya. Saderengipun sumangga sareng-sareng tansah kula dherekaken munjukaken rasa puji lan syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Awit saking keparengipun dinten nika panjenengan sedaya lan kula saged nyawiji ing papan menika kanthi bagas lan waras tan magaaken pepalang setunggal menapa kemawon. Ampun kesupen. Sholawat lan salam konjuk wonten ngarsanipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kaantu-antu syafaatipun wonten ing dinten akhir mangke. Parno kula Ari Wibowo sowan wonten ngarsa panjenengan mundi dawuh saking Bapa lan Ibu Budi Santosa ingkang dinten nika badhe ndhawuhaken putrinipun ingkang asilih Kusmaneng Ayu Dewi Larasati. Insyaallah badhe dipun dhawuh dening putranipun Bapa lan Ibu Slamet Widodo nenggih Bagus Haris Pragoto. Saderengipun tumapaking tata cara katindakaken keparengna kula badhe maosaken urut rerencening titilaksana ingkang badhe lumampah. Ingkang sepisan inggih menika pambuka kaping kalihipun waosan ayat-ayat suci Al-Qur'an. Dene ingkang kaping 3 inggih menika pasrah mahar kalajengaken ijab dalasan kabul. Purna ijab lan kabul tumuli badhe kadanan waosan donga dene salajengipun temanten putri badhe dipun kanthi mijil saking tepas wangi saperlu badhe tapak asma wonten ing dokumen nikah ingkang pungkasan ing menika akte nikah badhe dipun paringaken dhateng temanten sakloro. Mekaten kirang langkung titi laksana ingkang badhe katindakaken angkarantu lampahing akad nikah dinten menika sumangga panjenengan kula dherekaken lenggan kanthi mardu mardikani manah sinambi hanglaras gending-gending Jawi. Nuwun matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Menika namung tuladha cekaos nanging menawi badhe dipun damel ingkang panjang saged dipun kirangi saged dipun pasaken mangke panjenengan sregep gladen mangke tamtu badhe manggihaken kados pundi ingkang paling penak. Ngaten nggih.